Niki kalian Mbak Chelsea nggih. Panjenengan penggemar Chelsea napa sanes? MU. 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 Wah, iki ndak sida. Malah hati-hati lho, Ci ya. Lah Chelsea bener. Oh iya ya. Iya. Pokoknya C-nya aja sampai hilang, C-nya hilang tak jotos Ngono sih ya. Lagunya apa Mas? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Oh iya. Wong ayu tresnamu kinarya tangga susah jroning atiku Wong bagus antep no rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu sekara tresnaku ra bakal sirna senajan nyawa oncat saka raga Sendika dawuh. Cel. Dalam. Ngerti ndak sing marane begini memang apa? Apa? Lho kuwi mike kuwi lho. Kalau ngalih aja deket sound control. Mike gitu. Mike kuwi lho. Iya bisa. Tenanan kok. Pandai budaya. Chelsea Chandra, Dawa Mas Bayu. Gending Pro Rental Audio Matur Semanu. Wow, sing nyelok aku. Wadah, Kok Mas Ropi yo? Himondo suarane sumpah. ampun. siang pantoro ratri mung eling manise ati sejarahku bisa hang duweni marang sang tiang sulati